Iki nek urung lulusan kungfu. Wah. Ajur. Anggere ngono tenan dayon. Tenan Budar sini mbiyen dadi mesin kok. Mesin ki mesin moto anu to. Iku micin. Oh iya. Mesin itu orang Chinese yang ke Jawa waktu itu kepengen bisa seni Jawa. Hayo wong-wong jan sawang sinawang. Iso basa Cina. Iso. Leng Taiwong. Taiwong. Yo. Ka cai cing. Iya. Cai cing letong. Tong wu. Tong wu dhewe. Padha nutup pari kang wus tuwa lesung alus mawis pancen nyata Badarisi dadi buku yang hati-hati sing mau gemi boyong eling ana jejebloke wiji tansah kanggo tali wanda aja keneng omo kabur tandur subur desa pratani padha makarya nata resung nyandang alu ayo yu padha maju yen wis rampung nuli anda ayo kang lasung jumenglung imbal imbalan lasung jumanglung maneker mamungkan kumandang nibet kisah jroning ngetrang pisan tak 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 ku tak
kanca-kanca iki gampang jane. Pripun? Kelangenane kanca-kanca iki mung sambel bawang sego putih karo ndok wis. Walah, Kelangenane kuwi tur dasare cedak kali sisan. pas. Jadi Ya, perkara ngombe aja kuwatir Mas niku kaline pun enten sanyone. Ngoten wau. nggih. Lah ya penak tenan kok Mas. Ora montor-montorane dhuwur kali kok. Dhuwur masaku kok kaya ning nggon tempat sing kepenak dienggo wayangan. Mula mriki niku ya insyaallah setahun sekali rutin gelar pagelaran. Niku wis dadi kalender tahunan. Betul. Nggih. Dadi kula kalih panjenengan mriki niku genepi laku nyambung silaturahim. Seduluran. Nggih no. Nggih. Lah nek ora nyambung sedulur ora bakal iso weruh wonten ing Bandung Rejo niki ya mergo saka okehe sedulur. Leres-leres Mas Petruk, Mas Bagong. Awake dhewe iki wis pokoke bersyukur marang Gusti Allah ndelalake didadekke siji karo piyai-piyai Bandung Rejo kene kaya dening keluarga dhewe. Saestu. Saestu. Ya puri mriki niku piyaine grapyak, semanak, Pol. tur ora celuthak. Lah Weh. iku. Ngoten niku lawuh iki mau aku diadahi ember lho Mas. Wah, apik malah kaya makani jaran. Ora trimo ning piring ember. Heeh, mati kombor. Kula seneng kula ngeten, Mas. Pripun? Sing mirsani ning mburi niku mayoritas sing ngarep ibu-ibu coba. Wah, jan. Wis seneng ora kira-kira. Nggih, ibu-ibu tesih utoh sing kondur namung ibu-ibu sing ngemiki tok. Nggih. Piyayi mriki seneng tirakat, seneng lek-lekan Wong swayake kok Rebo Pon iki dina kejayaan. Nggih, heeh. Ya kudu ditirakati ngendikane para pinisepuh jare tirakat sing ngampuh iki siji melek, loro sabar. Oh niku. Leres. Nggih ta sing jeneng piyayi sing tekun ngibadahi utawa sing tawakal niku duwe rasa syukur ora nalika diparingi seneng tok. Ning nadyan dicoba ya tetep duwe rasa syukur niku jenenge wong sing takwa ngoten niku. Leres. Kaya piyayi mriki. Wah, piyai mriki napa meneh jenenge petani. Petani niku namung saged ikhlas nandur urung karuan asile ming harapane engko apik mbah hasile niku mesti ikhlas. Mula petani niku Nggih. sipate ana telu siji niku jujur, ping pindhone tekun, kaping telune ora nggege mangsa. Nggih, leres. Mangsane panen ya kudu panen, nek ora ya kudu diopeni dhisik. Ah. Ora disengkake. Nggih, ora panen ora kapok, mesti nandur meneh. Ora panen ora kapok, mesti nandur meneh. Ning iki kok sakbare disyukuri ngeten iki jenengan aku engko wangsul terus mriki panene sansaya ngrembaka, sansaya akeh, rezekine melimpah ruah, seger waras. Taun ngarep nanggap melih amin. Amin. Wajib didongake. Wong kula panjenengan kula ning Solo adoh saka kene, panjenengan ngrembang adoh saka kene. Nggih. Piyayi kene duwe rejeki, awake dhewe kecipratan lho, ora wis alhamdulillah. Nggih, leres. Nggih. Leres, leres. Lah ayo iki dimatke sing sak kepenake nika. Monggo. Wong jalaran piyayi mrene iki piyayi sing ngematke marang kabudayan. Leres nika. Heeh. Wah, angger mayang hawane ngene iki kok rumasaku kaya penek gitu. Nggih. Rasane kaya mohbar. Rasane kok ning dhuwur kaya liyer-liyer. Iya. Napa melih Pak Inggi tesih aktif niki. Diaturi. Gusti bengi iki muga-muga jame didawakno neh ya Allah ngoten. Kaya-kaya ngoten. Pripun Pak Lurah monggo badhe. Pak Kades badhe paring dawuh menapa Pak Kades? Monggo. Nggih niki Mas Bagong Nggih. enten titipan saking sederek teng Jakarta. Oh, Nggih. Ningali teng YouTube Mas Gito kalih teng Kalimantan Lek Suwiryo kalih Mbah Supadi. Oh, Mbah Supadi. Oh, nggih. Mbah Padi. Ngerti kok jane. Alah kula kenal Lek Suwiryo niku pun CS. CS nggih. Nggih. Kanca garap AC niku. Oh, nggih nggih. Nggih. Niki nenten titipan Nggih. nyuwun sinom nyamat kalih ninggal kastresna. Biyen mula-mula Nggih. ngoten niku Niki nyuwune. Tak sukake sinten niki? Nggih didum ta. Saidum Ya nggih. paringi bendarane niku. Nggih, Mbak niki Dita niku. dititipi 1,5 juta. Alhamdulillah. Amanahe Mas Gito pun kula sampeke. Amin. Mbah Pati. Tepuk tangan kagem Pak Gito. Nggih. Mbah Pati wau. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami. Cek di BJS Niku- aman ki. Ha iya. Mbah Padi karo Pak Suwiryo pun dadi siji niki.
Oh alah, dadi siji niku sumuk lho, Pak. Wis iki kanca-kanca entuk MBG. Alhamdulillah. Sesuk MBG-ne komplit, Bro. Ora gedang godhok. Ayo, diaturke sik. Sinom nyamat Kedah karo dipun. ninggal katresnan. Wah dipantau teng luar Jawa niki. Nggih, heeh. Ya. Sinome sik monggo. Nah, Nggih. sitere diwari Pak Tuh. Kepareng nembang sinten iki Mas Petruk? Kula tak nyuwun anu sik. Sing burung sapa? Mbak Suci. Ayo, Mbak Walah. Suci. Ya iki suarane ngangeni sak wonge kuwi. Diaturi ya. Karo Mas Julang ya kanca lawas wong biyen kulino. Nggih, tenggene Ketemu. SMKI. Ya. SMKI. Nggih. Dhewe lah kanca runtang-runtung to, Mas. Jenengan SMKN Surakarta nggih. SMKN piro? Kula SMKN Rembang. Oh, ngoten. Sekolah karo ngarit. Iya, heeh. Sekolah karo ngarit iki jenenge wong sing mandiri. Lho nggih. Hasile ngarit dienggo biaya sekolah. Lah. Enteng-enteng sing sepuh. Nggih, zaman saniki. Nggih, Mas Jolang awit jenengan dereng katokan nganti sanggulan sakniki. Nggih, alah mbah niku. Saiki bali tak katokan neh. Iki sembah ra katok aneh iki piye. Yo, sinom nyamat kaya ngapa? Diaturke nok iki sing mirsani piyayi ora sembarangan. Luar Jawa jenengan iki sesuk ape ditanggap rono sak rombongan kuwi. Amin. Amin. Nah, sing bener ngono kuwi, Mas. Panjenengan ditimbali sak rombongan. Adate sok enek Mas Bagong sak rombongipun ngono kae jenenge. Nggih. Matan bakul hik. Kok kaya bakul Mas cilik. Jolang ugi sak kerandanipun. Heeh, ngono kuwi sak. Ya wis manut aku. Sak kerandahe dadi sak turun-turune ngono lho. Nggih wis manut dadi timbangane kok dhewean ya pleng-aplengo. Iya Mbak Suci. Monggo. Sing kakung haji, sing putri sregep ngaji, pancen ya ngono. Menika kula kintunaken dhateng kadang kula Pak Piki saking Jonegoro, Oh, Mas nggih. Dodo saking Pati. Nggih. Iki lah direwangi dokono do kene niki warga SBA sedulur Bayu Haji. Nggih, kanca-kanca Kudus nggih rawuh lho Mas Oh Bayu. nggih, matur sembah nuwun para kadang pandemen ringgit wonten saking pundi kemawon ugi lumantar live streaming. Nggih. Yuk lanjut Maci. Suara sulit
dipun aturaken sinom nyamat. Nggih. Niki betek-beteke tresna nyang awake dhewe. Leres. Nun jauh sing lenggah ana di luar Jawa mriku ya melu mireng utawa mirsani lumantar live streaming. Lah niki hebate media sosial ta mriki niki Mas. Nek dienggo bab sing positif. Leres. Nggih. Adoh ora perlu marane lokasi ning saged mirsani. Lah iya no. Nggih. Niku merga medsos sakniki niku nek ora dewasa pikirane, ora dienggo bab sing positif, ning dienggo merovokasi karo kahanan. Leres. Niku sing medeni. Nggih. Desane jane tentrem terus digolek-golekke. Apa sithik saiki dadi viral ya Dong nggih, dong gawe. HP terus dienggo nyuting terus diunggah. Gawe berita hai. Wah, lho. Wah. Kok hai. Wah. Nggih. Ha nek mung dienggo moto kancane niki merem Mas, ngono ora apa-apa jane. Jalah. Nek ora tak difoto aku kok. Kegiatan-kegiatan yang positif mawon. Oh nggih no. Nek kahanane tentrem kaya mriki Mas, kaya Bandung Rejo niki. Ah tenan. Bangun apa-apa ki sarep cepet. Leres. Ya ta, sing enteng, sing abot dadi enteng, sing adoh dadi cedak. Ah. Oh, Tenan niku wong Bandung Rejo niku pun nyoto kok. Punggawane masyarakat niku wis nyawiji estu. Jenengan cara ora didandani kali apa ora sing bagian ngegong kayak kentul-kentul to Mas. Iya. Nggih. Kabeh niku gumantung oleh ngawekani ya. Rasa, nggih rasa. Kabeh ki rasa. Ning luwih seneng kula nek ketemu jenengan niki Mas Jolang lho. Dos pundi? Nggih ngeten iki lho ketemu ngeten iki kula nu seneng wong penyanyi dagelan laris, ya ta? Nggih. Wong nyatane ya campur sari ya laris, ora tau leren, ora tau sobo omah. Ah nggih kok nika ora sobo omah ora perkara laris. Lah terus Omahipun kula dol. Ajeng tuku sing anyar. Tuku sing anyar, ajeng pasang AC Pak Lurah pun santai Mas mungkin di-AC sak wonge ngoten mawon. Pun AC iki sinden-sinden sing daleme rusak AC-ne langsung telepon Pak Lurah. Oh nek kepengin AC-ne guwedhi, yoga-yoga barang iki bise kok ketoke sumuke mbah ben dikeki AC Pak Lurah. Nggih. Oh Pak Kades niku kontraktor hebat. Ah nggih, ada iwak wae adem kok ada wong panas ngono. Bener ya. Nggih. Ben awet to ya. Nggih. Iki wonten awala. Napa nika? Malik Slendro Mas Aris. Ayo. Wah ora ngersake sinom nyamat to. Nggih. Iki wonten sing ngersake larase Slendro genti. Napa nika? Sinom Mandarin. Sing disuwun anu Lekdar, saking Bulik Warsiti nggih. Ayo. Spesialis sinom Mandarin. Ayo. Kalih jumeneng napa lenggah kemawon. Jumeneng ora apa-apa. Wong awakmu lungguh mek ngadeg padha wae kok. Budar sini kok. Budar sini to? Budar sini kok. Oh, buke lenggah mawon nggih. Lenggah mawon ku nek buke jumeneng wah. Piye? Yoga-yoga selawatan ku. Kaya pimpinan Al-Hikmah. Kuwi lek budar sini yoga-yoga selawatan. Lah. Lah awakmu sing jumeneng. Do takbiran. Monggo. Ya, diaturke sik sinom Mandarin. Mangga. Buke mawon nggih, lenggah. Ya. Muga-muga ora lali. Budar sini. Wah. Mangga. Piye? Hai. Sebab kok jebok. Sithik. Sinom sampe. Karo bakul bareng. Nek gelunganku gundung kaget. Aku yo kaget. Loro jantung alis sik. Oh, untukku ceblok. Iya. Panambahan senopati apaladeksi atau kepati halasyati
Iya, iya, iya. Ngodiar awe. Jeneng tahun baru. Anggo mlebu. Piye kaya ngono kuwi ra? Iki nek urung lulusan kungfu. Wah. Ajur. Anggere sune tenamu dayon. Tenan Budar sini mbiyen dadi mesin kok. Mesin ki Mesin Moto kan kuwi to. Iku micin. Oh iya. Mesin itu orang Chinese yang ke Jawa waktu itu kepengen bisa seni Jawa. Hayo wong-wong jan sawang sinawang. Iso basa Cina. Iso Heeh, leng tai wong. Tai wong Yo. ka cai cing. Iya. Kae cenge letong. Tong tong wu. Tongmu dhewe. Hai. Gerku takuren. Des. Gerku takuren. Wow. Gegerku gatel kukuren. Ane artine kuwi. Jadi jine jamu ora krungu. Ora lah kono iki ora cetha. Lah wong ya anu kok ya Lasbong lenyu. Kuwi apa? Alase kobong celenge mlayu. Ati se. Artinya apa? Terima kasih. Kok sesek? Kosek lho karepmu. Lah iya. Sesek ora kok terima Sisi. Sisi apa pilek? Pilek niku padha ae. Hai Iko omong. Iko karo Riko. Iko. Iko itu Kang Son. Ambah. Sopir bis. Mau sijine mau ninggalkan tresnan. Nggih. Ayo diaturke sik. Ya. Oh, dini. Iki penting lho dana MBG iki lho. Ya penting lho iki penting. Ya bentar. Terus. Ayo sayang. Padha aman. Ha wingi ana sing statuse juk mangan MBG, anak saya menjadi tinggi badan 190 cm barang MBG prei bocah balik ndek neh kok Mas. Kuwi bocah apa pentil? Rambuk kok molor kok tekan ndek neh. Kenalan sik Mas Dula, kenalan sik niku. Iki kenalke. Ditepangke sayang, piyai kene kersane pirsa panjenengan piyai. Nggih. Asmane sinten saking pundi? Derek tepang kula Dini, Lek. Oh, nggih, Dini. Nggih. Komplite sapa? Dinikmati. Dini. Nek menawa dini hari kok ya nggih. Komplite sapa, Nduk? Asma Dini Wahyu Indah Lestari. Mbak Dini Wahyu Indah Lestari. Nggih. saking pundi aslinipun? Saking Nganjuk. Statusnya apa ya, Mbak? Lah kowe statusmu apa? Wis menikah, rondo, mahasiswa apa dadi guru? Ngono. Statusnya lajang. Wah, Nggih. Pak Lurah iki karyawane ana sing legan, Nduk. Napa nggih? Nggih. Estu jarake nggih Rebo Pon. Apik. Sampeyan apa kae? Kula Rebo apa ya? Ketok ya pon ketoke. Rebo Pon padha sedapur sing penting anggere dadi nganten nanggap wayang ora apa-apa, Nduk. Oh, ngoten. Lah nggih dagelan mboten? Loh, dagelan iki imbauan kok, Nduk. Oh. Ya terserah ora ana mesti sepi. Oh. Pak Lurah ya duwe sing ijen wedok. Apa kuwi? Kanggo jenengan. Masa to, Nak? Iya, Gelem wis kok, dicapke. gelem kok, Mas. Purun lho. Masa? Jenengan nggih purun. Putih ta? Gede dhuwur, lemu. Tenan Waduh. ora? Sikile papat. Lah dalah. Sapi. Kon ngedol ya gelem kok ya. Iya. Iya, Dini menebak. Langgam ki sik ya, Din. Nggih. Nggih. Sik iklan Pripun, MBG. pripun? Iklan MBG. Iklan MBG. Oh, Nggih. saking Pak Jenggot. Matur nuwun Pak Jenggot. Nggih niki sing gadah MBG. Oh niku.
Pak Jenggot. Wis kagungan putra. Nggih sugeng dalu Bapak Prof. Prof sapa? Profesional. Profesional. Akhirnya profesor. Yo dibuka celuk. Maka, ya, yang apa? Sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi ayo yo uga moto kang mas janji-janjimu sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe Jeng pindangan tangan Mbak Sastra Juragan Sandal Bakar Sosaken Padu Jeng pindangan tangan GMJ Multimedia yo awas Tahunono Windonono pucuke Trasno nang bebeasane mong katon sliramu wae ayo yo aja lali pawle uga menok kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelengmu Alhamdulillah. Terima kasih, matur sembah nuwun. Sembah nuwun Dik Dini. Wah, piyayine alus, ayu. Tur isih ijen. Ijen. Wah, Sapa ngerti kowe nek jodoh wong kene ya piye iki. nggih. Golek bojo dagelan ae, Nduk. heeh kaya Mas Jolang iki Nah. ya kurang piye Lho. kondang ya wis kondang Pak Mbiyawara Oh. MC penyanyi dagelan Lah. ganteng petuk sapa-sapa mesti guyu sumeh Seno. lagi tangi turu Nek. guyu petuk aku mesti guyu Ukaramu sing terakhir iki lho, Loro. Apa? Aku guyu mbek ra guyu ki padha ae. Lah kok iso? Lu turu ae mesem wong ngeterahe untune sing metu kok. Untuk Aja ngono, kuwi ora kok perkara wajane sing metu ki ora ya mung raine kemunduran ayo. Lah kuwi lho ngepaske padha ae asline wo yo. manis, tetep Ning wis manis. tak syukuri kono, tak Oh, syukuri. mungkin oh, kudu Wajah karena Allah menciptakan makhluk yang dinamakan manusia sebaik-baiknya. Winginane kenok. Piye? Nate ape tak kei begel ki nyoploke malah kangelan aku kelangan duit. Awat yo paling ora sing apik kaya Gentari ngene. 6.700.000 sing transferan kae ape tak copot malah kangelan. Akhire mah dicoplok sak ndase. Lah aku nek yo malah angel to. Ora usah wis beno ngene. Iya. Karnaval jeblok terpakir amblese tak odot meneh kok. Iya, sapi ngene Sing iso nggo didol yo. kanopi. Kok kanopi yo. wong jenenge peparinge sing gawe urip iki mesti ngrejekeni. Leres. Nggih. Ah, sik yo, Mbak Dita. Wah. Ya Malik Slindro, gelang alit, gagrek Banyuwangen. Monggo. Wah, Dibawani sik karo Gentari ya kan. Ngono kan. Iya. Kene ora genduk Dita mbek Gentari iki wis ora pas iki. Wis
Ayo mriki nok pas sesuai Dari dari. gentari yo padha cara. Wis pas, wong ya wis pas Dita karo Gentari. Nah. Lanang itu, kene lanang itu pas. Iki piye to, Nduk? Upamane. Pasangan serasi. Upamane ngono. Ya. Yo, saiki sing bagian jengleng Mas Julang. Oke. Aku karo Jengleng kene. kene, Nduk. Jenengan tengah mriki. Ya. Jengleng sak rumpun, ayo. Kok sarumpun to? Lah piye wong jenenge awake dhewe iki kanca makarya kok. Oh iya. Oh iya. Kanca pos kampling. Lah kok kanca Rondo apa piye? Tok tek tok. Ya wis Yo, pokoke. ditase. Nah, kene. Lah kula Kowe ngurusin. Aja delek kono kembar. Nah. kembar beda. Mandele iki lho. Nek kejadian. Ya ya. Feedback. Enak. Ya, ini. Dateng sik. Ikan ning kono wae nggo ampun-ampun aja lungguh. Batang piye kok. Ya, Dit. Lambiat mayone Lambiat mayone. Hai. Oh, sik ta lagi sak jenglengan kok sak tiba. Loh, semangat. Oh, nggih. Semangat. Ayo. Suwarane Golek kesibukan ya. Nggih, golek kesibukan. Gandeng Sok digulinake ngene wae posisine ya. Pelambyangan Gendeng pelambyangan. Yop. Genti, getari. Ya. Al-Fatihah ya. Kok nganggo Fatihah to? Ora ben kuat, apa-apa iki Al-Fatihah iki marai kuat. Karena rangkuman dari sekian ayat itu di Fatihah. Oh ngono. Oh iya. Ora perkara gene-gene. Ora aku wis ambek awakmu ki apa meneh wingi adus yo bareng apa-apa bareng dadi awake dhewe iki kan sehat. Kapan aku adus bareng karo kowe? Mbah agek coplok-coplok roro digugah kok yo. Bareng karep iki anu aduse wektune bareng ning gone beda. Oh, ngono iya. iya. Awakmu kok ya ngene kok gayane nek wingi 17-an yo melok menek jambian bareng kok. Ya. Nyerambiai. Kok aja ngatung kok ngising-ngising iki wis dilaringi bareng. Diparingi kok dari ngatung barang. Lho rezeki Gusti Allah iki sing nentokke kok no. Sapa lek rengkei? Ya. Nusantara. Nusantara. Menika kula kentuke dateng para pamirsa sing sing meleh. Kudu dikirimi mau dikancani lek-lekan yo. Iya. Nggih. Mbak sing pengen Mbak Dita mau nganggo gleng ngono aku ora. Mas iki kae gleng ah, Mas. Piye? Minimal iki ora usah dikintunke lah ning dikeki geleng ngono lho. Iki lho irisake. Bocah kei gleng ngono lho. Ya. Wong dik ditakeki gleng kok iki lho. Yo, tutuke sing getari. Ah, yo kei gleng ya, Nduk ya. Ya. Oh. Pianyu wangi. Gleng. Awas yo. Gleng yo. Kok beda to? Ya beda wong awakmu ki spesial kok. Karo Mbak Dita mah lho iso muni. Awakmu ki njaluke piye to nek penjare nyuwun gleng wis dikeki gleng. Ya
kaya Mbak Dita dituthuk gamelane ora nganggo omong. Nggonmu kuwi ora padha karo nggone Dita kok. Apane kan padha ya? Sing kokmu ki lho ora padha. Dadi punya ciri khas. Sing kene glenge gamelan, awakmu glenge ki tutuk. Iki minangka padha-padha kinurmatan. Ngono lho, Nok. Tapi kan rasanya tetep beda lho, Mas. Yo, Nek gunamu ki dina iso diegleng-eglenge. Nek aku awakmu mbek Dita ki yo rasane jelas beda. Tapi lek penak aku. Penake penak kono tapi rekosane rekoso. Lho. Ora, Nduk. Dadi padha-padha kinurmatan. Padha Aja dibedakno, Cah. Awake dhewe iki bineka tunggal ika, nggih. Kene anggere gembor langsung gleng. Lho, nggih. Gembor ki apa? Gembor ki apa? Ngomong. Padake sapi. Cara. Ayo, Dita, ayo. Iya. Lar lan kidul Bilang siap. lalasangka. Awas aku yo kowe. lho kaya ngene iki lho. Lah wong aku ki ori lho, Gen. Lho, Orion ning anak karo aku lah ora resiko. Yah. Tapi Kaya apen ngene aku. iki. Kaya ngene iki. Lah, kaya Ngerti ora? ngono kuwi lho. Kaya ngene iki. Pengen Aja kaya ngono dibedakno kuwi. wong Dita. Lah ya wis bener gentar iki kaya ngono kuwi. Lah, kaya ngene iki lho. Ya padha kembar karo Mas Dulang wis kaya. Tak blanjutan. Ya beda kok iso. Lah iya, awakmu. Sing jaipong iki terae bocah kurang gebyakan kok, Nok. Ayo. Ayo. Hang Kurang gebyak. hang kaliwat liwat. Hah, iki kaya-kaya ape ana maling ngono. Iya, Gen. Belambiangan. Iya. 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 Ayo. Wis marem. Ya ora apa-apa ra ketang sak dulitan. Ora apa-apa, awakmu ki memang spesial yang luar biasa. Ya. Ya. Spesial nganggo apa? Ya wis awakmu ki nembange ya apik, pasuryane ya ayu kok ya. Aja kalah karo sing gula iki. Sego gorenge pripun? Ora apa mau. Awake akas. Kok iso akas? Aku mlakune banter dhewe lho ngene lah ya. Awak kok ngintip ae. Allah. Awakmu urung ngerti ta? Jam 3 sore nek koloran ngono kae urung ngerti ta? Oh. Lah apa kok koloran? Mungkin kula WA. Ora ra trimo koloran anggere sore ono mbubuti jenggot barang. Ya ya. Ya. Ya, Dit. Belambiangan. Yo, ditari kita bareng. Ayo. Aja takon senang Lanjut. tanah endian Gumel yaring. kumeliaring Taman Sari Nusantara Belanggan. Belambiangan kumeliaring Taman Sari Nusantara belambiangan belambiangan kumeliaring Taman Sari Nusantara belambiangan sedang susah wis ojo takon wis priang-priang jaman turun semono ya wis lakon
bakti. Terima kasih, matur nuwun. Nggih. Suwun genduk gentari, genduk dita. Wah. Nggih, ayo iki sik ana nawolane. Apa? Mbak Eka, iki ana sirsake kopi wengi. Oh nggih. Nggih kami terus. Saking Mbak Karso, sing disuwun Mbak Suci, oh nggih. Nggih. Iya, iki kopi wengi. Heeh. Ora diatur iki kene. Ya Anu Mbak. yasanipun Ki Minto Darsono. Weh. Mika tak Saking entuk salam go kadang-kadang SGI Sekar Gadung Indonesia. Nggih. Ayo, diaturke kopi wengi. Monggo, iya Cak. Digarap sing penek kae. Heeh, tuh pas nggon anu iramane ngarangin. Nggih, heeh. Iya Cak, kopi wengi Cak. Monggo yuk. Ngangen-angen ing sajroning wengi daya-daya lega jejer ngopi katon luas pelayani saya wengi saya katon rame wis mahalit pinggir margi angkringan kok pitan bisa lali kopi wengi wanci dalu dasar bisa nentremke hatiku linalitan bisa lali saben wengi tansah nggodha ati kang lelati milangoni nganggo jiwat torya merak ati keding alit iku saupama kopi sanyata iku ngono bebasane kopi wengi tansah gawe lega ayo yo Beres siter. ayo yo digoyang masuk ing sajroning wengi daya-daya lenggah jejer ngopi katon luwes pelayani saya wengi saya katon rame
sangke Mas Dula. Napa nika? Wonten ingkang ngersakaken kembang rawe. Ayo. Engko bablaske gubuk asmara. Nggih. Yo Mbak Fahmi kembang rawene. Monggo. Nggih. Kok gubuk asmarane Eka. Nggih. Ayo. Diaturke sik. Ya Cak, diaturke Cak. Monggo. Ning aku nyuwun nganggo kendang sawe tanan. Weh, nggih. Heeh. Monggo. Yo, diaturke kembang rawe. Monggo. Dibuka celuk sik. Monggo. Ayo Mbak Fahmi. Monggo, yo Mi. Yo Mbak. Ya, Mas. Caritane kok malah yo omah. Caritane wong seneng tunggal sambale awitane longgo jejer saben dinengane saya suwe saben jejer ngegem tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sambale awitane lungguh jejer saben dinengane saya suwe saben jejer ngagem tangane banjur ngomong Mas aku tresno kowe kembang kenong atiku digawe lara kembang melati agawe laraning ati kembang kacubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresna ora kena gesembrono ora becik tumraping para wanita kabang irawe iku paribasane atene mbang rame luwe becik balen wae ya Ati
Terima